kene iki ngopo? Wong kok ora manut karo skema. Kowe aja manut karo skema. Aku wis ngerti kene iki aja gawe latihan kok malah do trik-trikan. Angon jaran. Ning ya jadi kosek kesusu. Angon jaran wis rampung po guru. Wis rampung. Heeh. Lah saiki nek wis rampung ya rada lires sawetara kene ada gawe latihan para prajurit. Ning Jepang, kowe ora kena sampar ilang wadukmu kowe. Ayo, prajurit. pawelingku marang sira soreng rono rangkut sira mati
aja milih sunan jurung maju ana ing yuda sapa jujur bakal ati luhur perang tanding campuh boyo luhuring satriya sejati Cik. Cik, cik, cik. Cik, cik. Cik, cik. Cik, cik. Halo, halo. Halo, halo. Halo Mas. Halo. Ya. Nggih. Pun gesang. Daun, Dalam. sampun dipun titi. Sepura Parsit. Sampun. Lho, Mas. Rene Mas. Malah gawe jagongan wong loro. Nyepaki Kanjeng Dipati kok malah gawe jagongan. Chandra. Hot. Oke lho Le. Daun, Dalam. lungguh. Wah. Dos pundi Jeng Dipati? Antuke para soreng gladen kados pundi? Menika sampun saya taun. Bembung sanget raosing manah kula bilih taun anggeni ring panggula wentah. Para sureng ulah kridaning kaprajuritan. Didikane kula. Didikan kula niku boten enten sing mleset. Saestanten. Boten maiben. Nggih, Kula ngeltarian momen taun. nggih. Nalika semanten kula nampi dawuh saking Romo Japar Sudik. Ya Kanjeng Sunan. Iku supaya nglampahi talak
Iki patang petangipun wonten sampun jangkep menapa dereng wo? Menawi petangan kula menika kok tasih kirang nggih Jeng Dipati nggih. Tasih kirang setunggal dinten. Awitipun panjenengan Talak Brata menika lak respati manis. Dugi sepriki menika tasih kirang setunggal dinten. Taun Dalem panjenengan menika piyai sepuh. Sampun gendong lali wong taun. ning kula bab hitungan mboten lali urusan napa mawon panjenengan menika supe. Menawi piturut petangan kula menika sampun jangkep kawan disa dinten wong taun. Mboten. Petangan kula menika dereng jangkep amargi. Lho. Taun Dalem. Nek piturut petungku wis rampung 40 dina. Dereng. Amargi kiki mawon terangan kalih kula kok. Nek pun keterangan niku pun jangkep, niki dereng keterangan nggih. Nek kalih kula sampun rampung wong taun. Mesti bon. Nah. Lho. Ngene yo Le. Mas Panitia, iki engko keterangane kepiye iki engko? Iki nek ngasih dadi padu karo iki, golek ora ana keterangan aku galo. Taun. Lungguh. Nggih. Lungguh. Empun bolongan to. Aduh, tuasaku melu mangkat iki. Iki kok ora cetha. Iki ora bab perkara ya sing bakal paringke kowe iku ora. Mbot, nek kula nggih tetep perkara beya, Cek. Adugi mriki. Iki perkara gonku Talak Brata wong taun. Dereng rampung anggen panjenengan Talak Brata menika. Nek menawi iki dereng lunasi, ngoten. Kantun wong taun menika nayogyani menapa mboten? Nek kula nggih mboten. Ya mboten wangsul. Kula kan bali. Bali. Alah, iki santai wae, tak bali. Ora mboten taun ora patek. Bali. Aku ora penangsang Ning ora apa-apa. ora oleh sangu. Bali. Ayo tak bali. Alah, kowe dadi penangsang yo gratis kok Le. Bali yo, bali. Nggo mentahun kene, ora nggo mentahun bali. Aku yo wani, lho ayo. Ayo. Lho ayo. Maksamu. Ada amu-amuan. Kon wong Temanggung lho iki. Panjenengan nggih mari emosi kok. Emosi. Pun kula wau kanten napa? Alah. Jenengan niku lho mari emosi terus kala wau. Lungguh. Angge jenengan nggih lungguh. Oh, sik tak tatani sik. Napane sing ajeng ditata? Wong panitia mawon pun sikap kok jenengan kok malah ajeng nata. Mboten percaya karo panitia. Kira-kira galak temen ya samang penaune penangsang mawon. Apa iya? Yo, iki. Rumah aku ora iso ngono apa? Jajal. Iya, dadi momen tahun Paling Jawa. budak kowe yo. Iki budak. Kowe budak tuwa kowe. Budak kowe. Aku ki muni paring dawuh, sing budeke kupingmu. Sing mentakon aku apa kowe? Aku Nek aku ya wis ketara kok malah keterangan ki guru keterangan lho ki. Keterangan lho ki panitia. Waduh. Iki ameng-ameng nyawa lho. pun tutup. Dereng. Terus ki. Kekriyen wong niki penonton dereng enten sing ngetokake, Cik. Terus pundi? Ajeng kados pundi malih? Menika kula menika badhe matur piyambak. Tak matur rumiyin. Monggo lenggah. Kula nika lak priatos sanget kalian para soreng-soreng menika. Mawi pakaianipun kados mekaten mbok nggih panjenengan menika menggalih tongkat mawon kados ngeten ngopo iki? Taun. Kula menika boten kirang-kirang anggenipun menggalih wong taun. Nek mikir tok jenengan boten ngewehi. Durene kon mikir. Angge mikir kali ngenehi. Kados warga mriki. Warga mriki menika dadak sedanten lho. Ngawontenaken pardian karo kados mekaten. Liris danten kados jenengan. Niki, iki wong anggere sing ngalem niki lha golek undak. Iki. Taun. Lep.
Iki tekan nggon petung. Nggih. Nek momen taun Nuranayogyani monggo. Nanging petung kula menika sampun jangkep kawandasa dinten. Nek kula tetep dereng ditasih kirang sedinten sedalu. Buktinipun menapa? Ha hitungan kula. Hitungan kula niku saking respati. Lingitung menika jenengan beto driji panjenengan menika kirang. Kirang setunggal driji. Kok saged cobi mangke hitung. 1 2 3 4 5 6 tuwa. Jiro lupat. Wekku papat jo. Oh ditungake. Yo. Wis itu iki. 5 jo wekku 5. Jiro telu. Nggih. Sekawan. Papat. Mulane petunge wong taun kurang setunggal. Niki boten iki jangkep gangsal kok. Mboten kula mboten tumut-tumut niki. Sakniki ngeten kemawon. Nggih. Menawi mun taun boten ayogyani mangke wonten menapa-menapanipun kula tanggung jawab. Panjenengan tanggung jawab. Nggih. Awono para sureng nyawiske uga rampe kanggo jugari kita lak boto. Taun. Siap. Ayo. Nggih tak jawuh kriyen. Tik, Rik. Jeng Dipati arep jugar tili talak broto. Cepakno, samu barange dicepakno. Wis ditata rapi nang kono garing gawa rene. Heh, cepet kono. Tenggo kono. Sinten? Panjenengan Ketik pundi? mriku niku. Ngel. Jan angel. Rot suwe. Angel. Slot angel, penang sange slot angel. Kesuwen ora payu. Oh, angel. Alon. Yo. Mulane ki do sing ati-ati sing setiti. Wong do nyambut gawe kok ora do ngati-ati. Nggih Grin, tasih kirang, nggih Grin. Nggih. Nenggo sekedap. Pripun? Dos pundi? Sios sek niki Nggih wong taun. pun yakin tit, Sampun. pun mantep. Pun. Kula nderek. Ning wonten napa-napanipun kula nderek jenengan. Tanggung jawab kula wong taun. Nggih. Keselamatan samu barange kula nderek panjenengan. Nggih. Wong taun. Dalam Saderengipun kula miwiti jugaring talak broto. Kepareng momen taun ingkang paring pandonga dumateng warga masyarakat mriki wong taun. Oh, Mugi-mugi sedantenipun dipun paringi ayem tentrem. Nggih. Samukawisipun wong taun. nggih. Para sreng. Padha seksenana. Sepisan anggone Kanjeng Adipati njugarake talak broto. Sing angka 2. Muga-muga sapahargyan niki warga masyarakat Tegal Sari kene diparingi ayam tentrem, murah rezeki lan sandang pangan. Paringi gagas waras slamet dana saka bilahi. Mula padha diseksenana. Muga-muga organisasi sing tekan kene kabeh diparingi kumpul manunggal dadi siji. Awet tekan sok, tekan putu-putune awake dhewe. Seksenana para sreng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi wa barik wa sallim ajmain. Allahumma inna mas'aluka salamatan fid dini wa afiatan fil jasadi wa ziyatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan taubal maut wa marifatan ba'dal maut. Allahumma bim alaina fi sakaratil maut wa najata minan al-fain dalin sab rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun, summa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ayo para sreng, padha dikersakake. Monggo Jeng Dipati.
Ayo Jasuren. Padha kepara maju. Sing kula tenggok jenengan. Matur nuwun nggih. Nggih, lah nggih Pak. Biasane niku luweh lho Pak saking mriki setahun iki. Apa? Alah Pak panitia ra ngenehi popo. Engko tak goleki mbok. Wong karo ya ang. Bacake. Monggo Jeng Dipati. Wes sak damel penggalih, monggo. Kados pundi? Masakenipun nggih sae to. Warga mriki kok. Warga mriki menika nek nggen masak dimasak niku kowe ngopo nih? Yo. Yo. Di mau. Bocah mau. Ayo tak dem-dem wis karo udar. Ayo alah kowe kuwi ora apa-apa. Iki Nak. Santai no. Tenin lho. Kurang gede. Nek sing gede aku piye? Kena ge memeden sawah lho. Palingi kepalane mentahun. Tulung! Tulung Kanjeng! Kanjeng Adipati tulung! Tulung Kanjeng Adipati! Niki pripun kula Kanjeng? Tulung Kanjeng! Ngombe kebalik. Ya sorry aja sak omong bae. Aku nek omong bae iki jebresan lho. Wis tak omongi ora usah banter-banter. Get-geti. Taun. Ana wong kaliren tekan kene mun tau. Wah. Menika kados abdi dalem. Ingkang miwiti ngaretake Gagak Rimang. Menika. Kula tangretahi. Lun. Lun. Mangan ki leren lho iki bisa iki. Mangan terus. Iki limangan ki wis kok iki. Kula sae grabake dereng madang kok. Nggawa iki. Kenapa niki? Kowe kok tekan kene ngopo? Gawe sosreke Jeng Dipati anggone jugarake Talak Barata. Kula ken mriki niku dikengken kula ki. Sing ngongkon sapa? Pak Ketua. Ketuane sapa? Mas Gencong kaya nek ora salah ki. Mas Gencong. Nggih. Wis keterangan. Dereng ngertos kula. Kok padha wae. Iye, kowe menang kene arep ngopo? Ana pawarta apa sing kudu tak tampa? Iki lho mangan bae iki nek takoni cek. Pripun Jeng Dipati niki anggere ditanglet iki malah mangan mawon niki kepripun? Pateni. Ampun. Nek kula dipateni mboten genep, mboten enten kula. Ayo wis mau. Sing angel iki jalan sinten? Ya rasa nyentak-nyentak. Lah mulane niku kok. Nek nyentak-nyentak. Ha nggih kriyen. Ha yoro, le mangan ki leren. Aja ming Kok ken kendel niki. leren. Ngunjuk atur dhisik ana apa? Kepareng matur Jeng Dipati. Kula wau nak nembe ngrumput wonten ing Tegil. Taun. Wong arek kok domongke ana ing Kadipaten. Aming wong arek. Gagu gawe wong kek jugarke tali
Lho niku teng mriki sing damel amu-amuan napa kepripun wong ngarit kok semang baturke. Nek mboten ngarit noleh dalane jenjang. Ajeng pakan mboten. Lho kok ora? Wong ngarit kok li pamer kene wong sugih. Ajeng teruske mboten iki. Karepmu. Ta wangsul mawon nggih. Domong kene ora isin. Apa yen ngarit kula kok niki ajeng teruske mboten. Ya nek arep ora oleh sangu ya budal ya kono ya. Sangu mboten niki Mas. Le manganke wis. Leren mangane. Leren. Kene wis ora mangan wae. Iki nek kandhani ya ora ngrungokake kok. Yalah. Iki kok malah saya wani. Lho. Bajutke. Leren, mesake. Mek wargi sik. Pun. Wis, Pak. Wah, pilih ngangkir kosok malah. Kula wak nembe rumput. Nyarak ning ngarit kok gampang. Yalah lah. Amuk. Asem kabeh kula iki. Pancen rumput. Iki coba bayaran piro damuk kok ngene. Loro kabeh. Teruske ora. Mangke nek tekan ngarit ampun dipunggel malih. Pancen kula ki ngrumput kok sak banjuri. Wonten Priagung Kali niku teko jan negak-negak niku. Nek meng kalian jenengan niku mboten kalah, Jeng. Terus ke mboten niki slambeng niki. Oh iya. Yo, terus. Wonten Priagung Kali nang leti kula. Yo. Lek, oke cok ngarit gawe pakan apa, Lek? Damel pakan gagak rimang. Iya. Oh, dadi kowe kawulane ro penangsang ngoten. Mboten mangertos napa-napa niku kula teko diris kupinge. Wah, sakit Kanjeng. Coba. Padha luping kula niki. Kowe ngarit dikanteni nang wolo supaya kunjuk ana ngarsaku. Yo. Mau Ning nggih nantang niku. Nek ora trima domongke riya penangsang ngono. Ngoten niku. Ngono kuwi. Nggih. Tumbak jujukan. Taun. Ana ing kuping tik ana nawala. Tak waose coba rungokno suasaning nawala wong taun. Golek ke bali peceran ki men. Kateng tiko kang Mas Dipati riya nang sang wong kang mengku bumi Jepang sagung kawulanipun dasar satriya jentara turasing nalendra kami kamu
Prayowo pangalembono saka Sultan Hadiwijaya. Saking Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Inggih wis dilek napa durung? Dereng separuh. Wonten bacetipun. Menika tasih wonten bacetipun mutaun. Tasih. Rono lan kowe rangkut kecop taun. Nggih. Bok rungokno. Nggih. Mopatik cacatira. Nalika ing kutut Wakakira Candra Cleopatra Ewang Cepet Yentu prawira Yakti Ayo tanding aku tamu Penang sang metua Sun lan kawi Sino lena Ingsun dikasira Ton taun Wisnu Kakak Rima Kanggo Bapak Sultan Hadiwijaya Ayo pegalian, boleh deh. Ayo, amuk, bong padang, ning padang, ayo, amuk Hadiwijaya, amuk Hadiwijaya. Raton Pajang Pangarso Sultan Hadiwijaya Patih pemanahan lan lukis daya para prajurit mapat tekaning prajurit saking Jepang Panolan
Uji bang, di uji bang. Hei, hei. Ayo, Wong Pajang di, Wong Pajang, Amuk Ati Wijaya di. Keparat Ati Wijaya. Cek. Cek. Licik Wong Pajang. Ayo, penangsang wani maju. Bapak Ibu sekalian, Tentu Citra Budaya, Agama Masyarakat, Kata-kata Sadar Sakti,
saking Sumur Bandung Labak Magelang kirang langkungipun nyuwun kung sampun dapang sami ngasono Jaya Jaya Wijayanti rahayu ingkang sami minangki nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya.